jalukmu dadi sumpah apa jalukmu ya ayu ojo guya guyu Ayo goyang sini. Lali apa? Lali baju. lali wayang lali beto huruf tak terima gantung Agde niki jenengan paring asma Bapak sinten? Loh, Pak Mantri. Loh pun ditambahi sing biru loh, Pak. Adalah Agde. Sakniki napa mengke? Oh mengke. Oh ngoten. Sakniki napa mengke, Pak? Oh mengke mawon. Sakniki napa, Pak? Oh ngoten. Oh ya. Tetek endi, Pak? Waduh. Oh, nyamuk malaria. Oh, malaria. Ya, semoga. Sik. Ya kayak suaranya nyamuk malah. Malaria, apa malah rindu sedino rasa desiku. Kapan dikomparing pitulung iwak cucut lebu neng karung kebacut alias kacung ngentekni sawah ngentekni kampung tunggu ora liya mung sliramu rina wengi dadi impenmu wani tumpah apa jalukmu dah ayu aja guyu burung tak trimo gantung Pak Pak sinten asmine? Asmane? Pak Yono tak mriki kalih sinten? Pak Eko. Kalih Pak Eko. Aman, Pak? Aman. Sampun taren? Oke. Aji banter-banter. Hehe. Ya. Sik tenanan. Oh ya. Malaria, apa malah rindu sedino rasa desiku. Ning awak marake guru. Lupa dokter layu kulo. Wong sabar mesti kelangkung. Wong sabar mesti kelangkung. Waduh bapak lawa do piyo
anakmu kaya wong keblok kapan dikopari pitulung iwak nyucut lebu neng karung kebacut alias bacung ngenteni sawah ngenteni kampung Iwak cucut Angkat bacot Ngenteke sawah Ngenteke kampung Ya Raganya sih bersyukur kepada Allah ku telah dipertemukan kekasih baik hati sepertimu apabila dengannya engkau ku rela dan menerima segenap jiwa ragaku untukmu sampai ajal menjemputku ku selalu benci kamu sayangmu engkau tulang rusukku
cintaku dan menjadi bidadari cintamu. Sampun Pak Yono, sembah nuwun.